Rồi không rõ nó. Emberuput. Laku mengisor. Pati. Vanessa Putri Firmansyah. Hmm? Tati. Ada nah, kok hilang ki mlayu ning ndi? Aja di foto, aja di action ke mau kak. Tapi apa yang nolak? Ora kae. Mandi. Panas lagi. Panas lagi. Oh, mau beli apa? Neng Semarang ngendi? Tik. Semarang kan nombo. Semarang ngisor, Semarang dhuwur, Semarang tengah. Lawang Sewu. Mabur ning kono macet mesti yo.
Lawang Sewu Pak Uji nyali kok. Mama. Beli lo. Macete mau seko rumah sakit Telogorejo tekan Mangkang kuwi mau esok-esok tekan saiki coy sik macet. Ayo ra. Ayo. Uji kompetensi, uji tenggole mot-motan, cekot-cekot, mabur macet, ayo. Wong karo nyetir iso kober ndelok. Nang Semarang isor panas apa? Adem. Tik. Tati. Pengen urup bojone Ranti, Pak. Lah kae. Ayanas. Nah, kae mlaku rene. Randi, bojone, anake, ibuke bojone, adine karo ponakane. Lah apa maksud njegok tok ning kono? Lah foto-foto njegok tok. Hah?
Nanti foto ni tak kau siji. Hah? Mudah mana? Ayo bu. Bung lah kau yang kuburan kau. Hah? Ngantri bu. Nah, sengkong ramai kau kau ngantri. Jo. Kembang balen. Nak kau lepok kereta sah. Bareng kakak sing nyetir Mas Panas. Waru sing ganteng-ganteng kuwi kuwi jaran ganteng. Gedhi meneh. Jaran kan gedhi. Lah pane candi yang mrono ah. Pak muleh apa Pak Pri? Candi ning ngendi? Lah kas kono. Lewat ngendi? Kuwi kopres kuwi. Lewat kene, Pak. Nek ke kono yo iso lah kasih. Lah kono muter mrono. Wes mlaku ya suwe ya. Rahma ora melu, Rahmae kuliah. Gua kirimin nomor WA Bain, bok Facebook, gua tak kirimin nomor Rahma. Rahma karo sampean coe dur Rahma saiki. Ah mlaku ya suwi. Ya hati-hati selamat ber cekot-cekot sikile. Mbak aku pak, mbak Pak T pak, yuk, mbak Pak T pak, mau, udah capek, eh, mau, aku rawat, aku mati sendiri. Ben Pak Tio. Capek. Ben Pak Tio, Pak. Capek. Ben Pak Tio. Pak Ben Pak Tio, Pak. Nek capek piye nek capek? Capek piye? Capek. Capek piye? Ben Pak Tio, Pak. Ben Pak Tio. Yuk, tak Ben Pak Tio. Ayo. Ben Pak Tio. Mo, ki kopres. Hah? Apa? Apa? Capek, capek kok kuno, capek. Capek, ke. Capek deh. Apa ini?
Mbak Pati ya? Ya. Ya, berarti nih. Mbak ono kloso-kloso, Mbak. Kloso disewake. Apa sih? Wes. Geger. Kentos pancen royal enjeh priye wis dipopong bae popong wedya hah engko capek timba no ngerapi ana candi watu-watu ben ben mati po capek oh malah gotek wong krengosan kuku ya. Di candi siji. Para candi siji sapa? Kuatakan songo, Pre. Ayo, Ilwa. Yuk. Capek pokoknya. Di foto ning gedung satu. Mbak Pati, Pak. Mbak Pati, Pak. Karo Mbak Sombe Sofi. Dul apa sih ngoti sih, Pak? Di ampe ne iki. Fil, HP-mu fotone tulisan iki. Apa ampe ne Randi ndi? Di HP-mu Randi? HP-mu ndi? Tak foto kene bareng. Kene lagi kono jejer. Ilwane timbang kamera iki. Ilwane timbang. Cepat, ayo bareng-bareng. Satu. Malah satu satu lah ngarep ah
Satu, dua, tiga. Mana? Satu, dua, tiga. Beli ini. Nah, tulisannya ya ora bocor. Nah, tulisannya rakyat tok. Satu. Nah. Nah, mereka. Lah cicere nah pun 1 2 3. Wes. Action. Action. Di actionnya piye? Ono Pak, 1 2 3 wes. Lo, mana ke Randy? Kita foto-foto nang kanti. Ayo munggah. Iki sik siji tok. Ngatem. Nah, adem neng ini. Pasah. Baterainya lowet. Sekian dulu siaran langsungnya.